Tira, bangga. Saben dino mung ngalamun. Saben dino mung ngalamun. Ya Allah. Ya Allah. Ya kita. Gak. Ya aku ada jebul-jebul loh. Hantu-hantu siro ya yigi. Dan ribon ya kecoba dangu ora ketemu suara pinangge ale sesepuh pepunden nggih khususon kali buruni ono mbah warjan ono mbah suki iki nanti kok gak ketok mbah bon kondur ya Allah nggih kali mbah warjan kali bu nyuwun pangestu muga-muga wahyu manggolo pinaringan tentrem amin wahyu manggolo pinaringan selamat amin wahyu manggolo pinaringan laris amin. Sebab apa mulai wingi tumeka iki nganti sesuk poso. Amin. Kowe ora bali mulih. Seneng kowe. Kowe seneng do kumpul bojo. Aku lek gol omah kowe. Aku ora kowe bojo wong kemang ya ning kono ae. Lu ning kono lho maksude. Ya ning kono lah. Lah kowe ning kono opo gak? Ya wis kono njaluk nyelon pangestu. Heeh. Iya. Muga-muga ya ora wahyu manggolo bloko. Muga-muga dulur-dulur banyu urip kene diparingi seger waras. Amin. Diparingi semurah sandang murah pangan. Amin. Seger kewarasan. Amin. Kumpul sanak kadang. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Robbana antena RCTI RCTI Antv PCTV MR. Aduh lendo. Oh yo bentuk. Lah sing goblok yo kowe. Donga sapu jaget ben ditampa ngersane Allah Subhanahu wa taala. Unine piye? Bismillahirrahmanirrahim. Robbana antena RCTI. Aja mbok disiki antena go, Mas. Robbana antena. Ngono lho kok antena. Iya nek antena kan langsung disiarno kok kono lho. Rabbana atina fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Panas, panas. Setan kok setan iki. Ayo, monggo. Janji urip. Sabira. Apa iki karo njaluk pangestu. Heeh. Mau kan aku wis dipinarakno karo buruni. Heeh. Matur sembah nuwun dalah Bapak dalah Mas Didi. Heeh. Heeh, sugeng pepanggihan kalian kula abdi enggal saking Wahyu Manggolo. Heeh. Mugi-mugi didongakno muga-muga sukses tansah rukun. Tur maneh panyuwunane jolajolinan. Sok tak aturi ning gone buruni dhewe ae nek sida nanggap. Nek dadi sunat ae. Heeh. Mbok sida nanggap mbok ora. Hoi, rino wengi ya apa rong dina rong bengi jalukane malan kok. Heeh. Masa tanggap Wahyu Manggolo rong dina rong. Lah engko karo njaluk pangestu karo Mbah Kong dalan. Ono ula piye? Ono apa? Mas aku ameh ono ula. Heeh. Ayo diterusna. Engko njaluk pangestu pinarak ngene Mbah anu Mbah Mbah Kong dalan Mbah Putri. Heeh. Ah, nggih. Apa tekan lan pun
kakang tresna ora bakal lali penentino omong ngalamon jroning sepi sepi semu among tansah katulung wewayanganmu duh nimas wong ayu lelalitan bisa lali saya angra ruji tengah hati lelewane wamanes tansah kumanten eng bojo eng netra apa tengkam sirani ma citra ikjanji citra ikjanji junduk lawan tresno sejati koyo mengguno piye katresnanmu piye katresnanmu mongko nimas katresnanku bebasan duk lawan prasetya angku tak korban lagi jiwa lan ragaku kepada yang terhormat Bapak Mogol Urung mau minta lagu Perawan Kalimantan Pasar Kobok Dalakpur tunggu balimu kirim salam buat Bapak Sumari Sukorjo Kidul Bapak Sumari kali. Among tansah katulu wewayanganmu duh nimas wong ayu nimas wong ayu lelitan bisa lali saya angra Tresno
jari kaya mengkono piye katresnanmu piye katresnanmu mongko nimas katresnanku bebasane tan bisa tinuku jundut lawan prasetyanku akorbanake jiwa lan rakaku buat Bapak Sumari Sukarjo Kidul Kali, terkhusus buat cewek yang bekerja di puskesmas Soko Bubuk. Dan kami ucapkan terima kasih wassalam dari Bakul Pentol Rupi yah Mak Inyos pamurutane Perawan Bakung. Kalimantan Perawan Kalimantan Bakung. Apa endah? Lungiting Asmoro sing urung awet. Lungiting Asmoro. Iku Perawan Kalimantan mau kan yo wis. Wis. Nah, iki diblangkep wae diganti Lungiting Asmoro. Lungiting Asmoro. Mergo karo membagi waktu. Ngono. Soale awak dhewe sesuk iki lumeret ana ing Mogol minggat nanti. Heh. Mogol. Ini yo penake ketua yo ngene iki lho. Ana apa? Anak buahe mergawe ndek terus kelon karo bojone. Eh. Aduh. Apa iku? Ha iku tampa tamu kok. Iya. Wong koyo tak pikir koyo Intel CD le gol kowe. Memacep ora 12 ora ana dirungono ning kono. Apike dagelan iku. Ha, ora ana njaluk anu pisan. Aku engko tak njaluk dhewe ning omah. Halo gol. Ana apa? Eh, kowe jejeran karo sapa gol? Oh iya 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 wis. Lha apa? Ora masalah gol. Karo sapa re? Ah, iya. Hati-hati tuh wong kene ya, sing go dompet ana mogol medun. Mogol bakep copet. Enggak, maksudnya dia tukang nemuan. Ya, di sini Mbah Koe. Lungiting Asmoro. Lungiting Asmoro dumateng Mbah Kakung dalah Mbah Putri. Muga-muga tansah diparingi seger waras. Gabah jaya tetap jaya untuk selamanya. Tuk. Toprak yo. Ya ketoprak gabah jaya. Ku ngenteni janji iki prasetyane ati kadung tresno mring siramu dong ayu rae ning dina lan waktu ing ati katon rapi so suwe saya ora karuan nadyan mung tansah ngadang aku samar yen siramu ora kelingan wong ayu ta anti-anti copi cerasa moyo wae aku tresno karo kowe aku tresno karo kowe tengkane ngatimu among gawe loro iku ra prayo bakal mundur aku orang bakal mayu yang kurang nyandeng siramu
sing asmara. Nuwun sewu, langkung dalam Pak Putri. Pangestunipun benjang lumeret wonten tlatah Kudus. Mugi-mugi wayang Manggala tansah pinaringan laris, ayem tentrem, rukun pas pegel dalam sakana buaya. Amin Allahumma amin. Ku ngenteni janji iki prasetyane ngati gadung tresno mring ciramu tuwong ayu ra eling dina lan waktu bakal mundur, aku ora bakal layu yen durung nyandeng siramu ukurane tresno kudu bondo nangis lungi tengah asmara kursi-kursi kok dusungi. Lakung dalam Pak Putri. Lakon ini bentuntas, wong dagelane yo melu ngantek tutuk. Amin angkani pamunutane. Kus tepere ketel. Nek masalah ngentrung Ndoro Putri, wampun kula siapaken, kula pun siap nampi tanggapan. Wah, lho kok wis pas. Kok ora kena dijambodoni, Ndon. Apa? Langsung mbok tebak ae ngono ku ndere mbok gak roh barang ngono. Wong kene lolo-lolo e. Lah iya kene ya mbok pangke. Aku tak takon nek nggonku dandan wis kaya wong lanang kok. Ora trimo kaya wong lanang, saiki lanang jabone apa jron-jrone ya iya. Eh, aja kurang ajar. Wis, lah iki karepmu piye, Nduk? Lah sampean wis isuk kok durung ngene latihan ngentrung. Mau wis diulang karo Pak Mdi Mogol wis. Yo alhamdulillah kocar kacir. Lho kocar kacir. Alhamdulillah saiki wis iso, wis mudeng, wis berhasil iki kari kowe. Sak wayah-wayah nek ana tanggapan jenengan nomo mawon. Lah ora usah dadak kesono yo ning medhal. Ngono ten. Ayo monggo. Nggih, monggo prodhereken. Thank you.
tanpa senggatani poro tamu sopo ingat pada medan popo wis podo sama penjenengan nampun waslan sumelang bak perkawis pasugatan meniko sampun cemepak so cemawis kula kinten ing mangkinipun boten badhe nguciwani. Kuwi tenang. Iye. Loh, kae sajak tenang tene wis tumeka. Oh iya. Ape kon. Ayo, gapen kok. Tak pengesto ni gunmu peperayan mukomko bisa tadi kaken kaken nina nina. Kacang kawat beli kawat, wong liot hati anak, mukomko sing rukun yo ge. Monggo-monggo, katuran lenggah. Iya, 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 iya. Datung penjenengan Kang Mas Prabu Mahkota Wangsa. Iya, iya, hati pati. Kulo namung nelaaken dunging pangaksami, kene ngerso dalem ugi kersoane streni datung dijawabanipun kene. Kleru tak anggap bener, kurang tak anggap luwih. Samum barang wis cukup. Namung kemawon, kula suwun kanthi sanget sampun ngantos panjenengan ke Kersa Kondur wonten ing Praja Medan. Lho, kira wis rampung gone didhawuhan to. Kang Mas Prabu, salting pawiwahan menika kula badhe ngaturaken pasunggatan ingkang awujud tontonan kula kinten medang dereng wonten. Lho tontonan iki apa kok medang durung tawana? Tontonan ingkang gegeraken wonten ing Kabupaten Wurawari menika ingkang awujud kentrung. Apa bener teh durung ana ing medang? Dereng nate ngertos. Ya jajal aku tak kepeng ngerti lan krungu iki. Oh ngaten iki. Bapan. Apa tontonan kentrung go wis samekta e? Kula sampun manjeri rombongan kentrung ingkang nami rombongan kentrung SGM. Niku pun sae pun kondang. SGM niku gendon mogol sendor. SGM. SGM. Yo gendon sendor. Sendor mogol gendon. Ayo wis padha samekta supaya enggak munggah jroning palu. Oh, atur nggih ngesto aku jauh. Woi, rombongan kentrung. Kentrung, kentrung, angkat tangan. Kentrung, kentrung. Angkat tangan, tenan iki. Lho iki dianggep apa kentrung angkat tangan. Kentrung angkat tangan. Iki gene metu niki. Eh, gene. Kentrung angkat nggih. Gone gene, Mas. Kentrung. Kentrung kok anget-anget ki panganan opo ki? Eh, mriki. SGM, kene mangkat lho, SM endi? Kene wis teko, SM urung teko. Aku ngenteni M. Cabang bayi. Aku lagi dinas ya ditok. Siap. Ya, hormat. Rek. Eh, ngene iki. Yo. Jurit. Eh, gua blok. Komandan. Siap, blok. Siap, no, sek. Di, emin, di. Sabrek. Em, lake. Nuci. Siap, no, sek, ya. Oke. Arung, arung nanti kancane, pasukan pacarane, pasukan kentrung. Siap, blok. Lencang kanan, blok. Eh, nyok. Mana pare? Desku, ya. Dari rencang kanan, blok mu. Siap, bro. Siap, bro. Rencang kiri, bro. Dasku nyok. Pan, dasku mana kok kantel terus. Coba kiri
Ngenten, ngenten sing ngarep. Ngarep, ngene ngarep. Au kene. Ngarep. Kene ngarep kowe. Arep? Yo. Ora kowe kaling-kalingan. Enggak. Ya to ora apa-apa. Nah ya. Ora lho. Siap, gerak. Gerak. Rendang cepat, gerak. Desku kena turunan yo. Kene-kene guri-guri. Entar gawen tas selene ya. Selene omahe yo. Kene guri ben aman. Aman iki? Siap, gerak. Aman. Lha opo lek? Ala, wis karo kancane dhewe. Ala iki opo lek kok iso eling magenan. Lah. Siap, gerak. Mundur dua langkah. Gerak. Maju. Iki ora nendok sajen lho. Ayo, ala temi ku ndi? Lho iki kenceng opo? SCF dosing MDMF. Ah, sing piye? M pray. M pray Dok. M pray piye to? Ayo ngger M yo pray. Minggu-minggu. Minggu, minggu. M Mas Mogol. Coba Mas semprit Mas. Mogol e kali kan. Cong Mogol Cong. Mbak Haji Mogol Cong. Sepurane Mbak Haji. Mogol timbali Mbak Haji. Niki rupane ketrung SKM niki. Kan jos. Yo yo iki. Mesti kocar kacir. Kayak ngendi? Lho Mbak Haji, niki teng dhuwur panggung kok mudhut. Ayo mboten pareng nggih. Kowe iki rupane ketrung ora entuk udut. Iya iya. Jangan delok yang tidur panggung.
kantor polisi gak dibedil gue. Ketua apa gak? Iki naik pelolong-pelolong sonang kugus. Wayang coy kok lemes sih, mikir apa tuh? Di? Wayang coy kok lemes ya? Iya, gak apa nih yang tegas? Siap, gerak! Ketua apa rak? Gerak! Oh no, takut no, no. Tegas! Ketua apa rak? Gak! Mas omong no? Eh, sonang kugus dadan-dadan no? Sonang kugus siapa? Gitar aja kok. Eh, gue titap eh? Eh! Ini krosinya tinggal! Wow, wow! Meletem kalau minat jinggo. Ketua apa lah? Dan duri. Ketua apa lah? Ketua mas. Ketua. Eh takoni ketua apa kok? Ketua apa takoni? Matanya kok nekeran. Mau tukar cicil yo. Wedi kowe. Lho sing mencicil iki sapa? Ngono tak lala. Ora mencicil yo. Kenapa? Are matane sini kok. Matang elah. Ketua? Ketua mas. Ketua apa takoni ya? Ketua, ketua ketrong. Ketua apa deh? Ketua rombongan. Rombongannya ketrong. Rombongannya ketua. Ketua tahu lak nih lo. Ketua rombongan apa deh? Ketua rombongan ngantan. Oh kakak nih. Bulat nawang eh. Ya aku ratu gua pisoin. Eh gua ratu? Rambut lu. Orang bejaji. Ketua apa gak? Sopo. Sampean? Oga kok liga kono. Ora ketua dene kene lampo. Ketua apa gak? Ketua? Ini ketua apa gak? Ketua. Ketua apa, Dok? Ketua Jengge. Ini tajingan. Aku ketua aku kisih nanggap kowe kok. Lah aku sing mbok tanggap kok. Ayo aku kisih duwe gawe sing di omah kok. Aku kan tukang ketune kok do gelem digarap. Ya. Apa lo? Bule dasem gundul iki kok. Adong lho, Mbok. Nggih. Ayo, Kang, Kang. Hati-hati ah, yang bocah bedhedeg lu melok ah, kok iso. Sok nek ku ditinggal. Lho, rupane, Ji. Ditinggal ya. Entar kok kaji yo. Oh, kaji. Sendor, sendor moga. Lho kok sudah kenal sih? Ayo wis kentrung SG. Kamu kan kentrung kon. Kan orang tercemar. Kamu kan orang terkenal. Akan tunggal pecereng. Banjur iki yang ditanggap sak bapak Ebiro. Belur! Teh. Kui tidak ditanggap sak bapak Ebiro. Belur! Nek ngono aku tak nanggap mas nek ono bapak nganggu belur. Karpe piye? Lah iku tanggaku. Tanggaku tiba bapak belur. Ora kaya ngono sing tak karepke. Sampripun. Wis sak lakon iki piro? Umum. Nek ning mriko-mriko niku biasane 10 juta iki. 10 juta. Nek kare-kare sampean 4 juta lah. Tenan kuwi. Nggih. 4 juta. Wah, apian. Apik. Kowe jebule apian. Eh, Mas, api-api. Aduh, api-api. Sapa sing ora ngeplak, Cak? Aku dhewe dendes saya ora tau ngeplak. Gede 4 juta. Ya. Nah, biasanya kan 10-10. Niki khusus sampean 4 juta. Harga oh, 15 juta. Ah, ora iso harga pas 4 juta. Oh, iki mudeng apa ora? Mudeng, Pak. 20 juta, 20 juta. Ora butuh pokoke 4 juta. Eh, pas kok. 4 juta karo 20 juta iki kak Ken. Dhisik endi? Yo dhisik 4 juta. Lah iya nek dhisik kan ijen nom. Lah iki. Akiye
yo mbok. Lah saiki nek 4 juta dhuwit karo 20 juta suket gak ono 4 juta. Yo yo wis ngono. Dang diwiwiti ya. Nggih nggih. Oke oke oke. Sekenanan siapa? Yo Mbak. Sesuk ben tanggep kok kene nek. Ya, kecadangan. Eh gendang gendang. Gendang gakinan. Amewete nyambut damel kendrung wonten dalu punika. Kendrung gaya baru. Nggih, purun. Asu. Ini dong, buat ini dong, lagi. Aneh tamu.
Lho iki nyawang. Oh, keluarga temotonan gak usah nyawang. Iya. Sorry, Jack. Eh. Ayo sing ape yo. Kocok matam tanggone. Matam kocok. Eh, kocok motom. Nah, lampune mati le. Petengi iso ngene yo. Aku koyo sapa to lho, Michael Jackson. Yeah.
Pira lo, ndara mbok tampa piye bayarane kok? Lah kok kamu iki wajar wis jalo sithik gawe lho. Ya sithik gawe. Ngomong aku kok ora dunung nangkep poso. Wis duwe aku ah. Wis bar tanggapane arek. Mikir. Informasi sing duweni motor K6095 PA kalih K2914H. Kapure dipundhut tukange nganu wis arep persiapan. Wong iku apa? Lho bayarannya. Bayaran piye sing anggap gak enek kok. Loh. Acoi. Nang di mancah. Loh. Iki terus piye piye? Lho kok malah do mlayu kae? Masa wae. Tutupi. Dewi kawes natoni marang katresnanku Suropati. Yen kuwi duwe katresnan yo kene krem didapke lan putraku mati. Mergo kabeh kuwi aku kapojokake marang kahanan. Nggonku Daup lan Mahadewi. Kuwi kanggo nyapih perangan antarané ora wari lan dak. Yen ngono dudu watake ing satriya. Dharmawangsa. Wiwit yen mulo ing medang lan ora wari mungsuh bebuyutan. Yen musuh saiki ndak tetepane dadi mungsuh. Agus. Yen to peperangan kabacutake. Ora ana kang bakal madeg Suropati saka ing ratu medang kejupumu iki Dharmawangsa. Maju ta gebeg dan sirah. Asu asu. Opis. Opis. Menika cetha tiang-tiang medang menika sampun damel wirang. Panjenengan kita males sastra wirang menika. Jur dalane nggon kumales sastra wirang piye?
panjenengan kita berada Mahendra Data putrani pun sebahan muntring medang mongso berdua putrani kista kejauh duduk diri. Bupati ing Ngurawar. Mahadewa. Mula kowe tak gradhak. Rengat wis gawe wireng kon sedulurmu Darmawangsa. Kowe kudu mlaku lawan Mahadewa. Gelem. Mahadewa. Saling Gusti Putri. Mahendra Data ing kono siun Prabu. Penganake giri saya mboro sapa sing bisa mundurake bakal kadhaupake mulo keng saka kuwi Gusti Putri Mahendra Data bakal tak jalon pengarepan kena kowe njaluk Mahendra Data yen wis gludhung Bupati Warawari Mahadewa, suminggir! Sandang pengagumu dudu kawula ing Warawari dudu kawula medan sapa ngagrah ning tengah madhe tandre wong saing Bali. Kapernah apa kelawan Mahendra Data? Utusan dudu kadang nek perkosa ku go melu kilangan. Sumigiro, ojo dadi kepala. Aku kepala. Oh, kartu aku sampai cumatnya. Mahendra Data. Yen ngono aku matur nuwun banget karo kowe ya Kisana. Matur nuwun, totohane nyawa ngadepi Bupati Urai Mati. Nek mung matur nuwun tok iki teges mus pronggon pemitulung karo kowe aku njaluk opah. Dadi ben njaluk opah apa lho? Moh duit ning kowe gelem dadi bojoku. Dadi bojoku. Dadi bojoku. Iya. Kowe gelem? Kowe gelem? Kowe gelem? Nanti kita bisa ketemu kelawan bocah lanang. Udah ya nek mau.
Sedulur toyo nang kang paring pitulungan kalih kula njenengan Darmawangsa. Pitulungan lan kuwi. Cek. Jalaran pinggir rasing rasing batas kula. Antos kula pengin nyegor wonten ing sak jegroning jurang ning ewa semono. Udayana kang paring pitulungan dumateng kula. Udayana. Yen ngono aku matur nuwun banget. Kok upama tanpa pitulungan Surpat niki mau wis mati. Tah benci. Ya, saiki ngene wae. Kados. Aku takonanku. Yen menawa nitik sandang penganggumu kowe iki dudu wong tanah Kulojo. Pancen boten klentu. Kula mijil saking bali. Sedulur tenan. Kula dhewe labu-labu tumrap aku. Mula besok kalau mau ngomong kalau dana itu kan jejak suaranya menang. Siramu keplayu temeko no sak paling ngalas. Kula menika daya ayah kalian maju tantra lho Kang Mas. Sik sik sik. Bedayan ayo kono ono gunane ono pamanan. Wis ora pati sura. Sura pati. Apa kok dadak penyanyi iki jiwa jawen pun cedhak kalih pamestri menika. Ya wis. Aja keru panampa. Bocah wadon iki cedhak ngrangkul kawananku. Iki mulo dudu katresnanku. Intun mboten durung ngerti to. Iki sekadangku. Hah? Diajeng Mahendra Data. Saestu betul kamar sinar pinjeningan. Meniko sinten lho Kang Mas. Calon IP-mu. Pi calon IP dia aja. IP Kang Mas. Yen pangapunten jejeg pangeran, kula sujono kalih pinjeningan. Kurane ya pe ya. Ora apa-apa. Eh, nane. Gowo bali nyang bali. Iya. Kowe durung te sapa satrana? Sapa kowe, eh? Iki kadange Mahendra Data. Kadange yen ngono kebenaran PIP Mahendra Data tak peke bojo. Kena kowe ngepek bojo kelawan Mahendra Data. Nanging nanging to piye? Kowe yen bisa ngalahke kelawan jagoku. Sapa jagomu? Aku jago. Walo. Kowe Dayana. Kakang Madata. Pancen iki aku ngenteni kepan bisa ketemu karo. Aku arep nagih janji karo. Janji apa karo kowe? Mergo nganti aku ninggalke ning tlatah bali karo ana tindak. Mula gelem ora gelem kowe kudu ndak rang. Kok rangket tiba koso bae. Kita beri pitana tak jero. Kena waton ben sing ngalah. Iya. Jokowi, Pak Geden sirai dan mati neng papan. Apa luput tuh kenal? Ah, luputmu buat kidong, buat indek, buat kok dadak takon, ha? Janji mu karo aku piye? Aku wis bosen karo kowe, pengen golek wong wedok. Si domo biar kene. Aku ane karo kowe, kenal? Iya. Sampun sakit. Ngamurakin penjali pun kakang Madutan. Aja seneng aku. Tenane tumengko ning pampan kene miras-miras aku golek ikuwi. Saiki Madutan trawis tumekaning pati. Kita iki tak katak jalu. Menika badhe kula kukuwi kangge onyate nyawa. Yen pancen nukuwi bisa kok iku bakal mati. Aku mrene iki aku wis tuwa, aku njaluk kok patene ae lah.
iso. Kok ora iso omong kok metuku mumpin jobloko. Lah sesuk tak tokne sedina mumpun. Ya. Ada tek kene metu pisanku ya pancen rasa-rasa njaluk ra metu kok. Penjaret kok tokne pindhut wis. Kok ora es kadung pinten. Kowe gelem sumingkir saka papan kene apa? Apa? Sumingkir? Kowe tuwekan elek mergo kowe melu-melu aku gelem sumingkir nek iso mateng diapa. Diwoto kene nek isih ana wong wadon sing Dewi menika dados garwa kula nanging Surpati ugi badhe kula pundhut mlebet wonten ing kraton Medang. Mapan menika panjenengan ingkang ngresakaken tertentu badhe kula aturaken. Surpati, kula njupuk pangeran. Kene cedhak nanak. Pasini. Sliramu garwaku kok upama pun kakang wayuh Surpati mengkon tak pundhut garwa sliramu ikhlas to? Injih. Kula lega lan lila dene kula dipun wayuh kalian Surpati Kang Mas. Tenang. Ayo batin. Mboten Pak Nu. Napa? Nggih. Menika wonten Udayana ing kenalipun semanten. Piyambakipun paring pitulungan dhateng Surpati nalikane badhe nglampus dewi. Pramila Udayana benjang badhe kula jodhokaken kalian kadang kula Mahendra Datang. Langkung sae ngeten pun. Udayana daup kalian Mahendra Datang lenggah wonten ing Bali kanthi gelar Cakrade Dayana Marmadewa. Medang kahuripan kanthi gelar Sang Teguh Darmawangsa. Pun rampung napa dereng? Sampun rampunging perkara iki mahanani katentremaning praja andayani kekuatan donya lan akhirate. Kula warga Wayu Manggala atur dewa mligi kagem sing kagungan dalem lumereking para kawula tamtama nayaka miwah para rakyat alit maharani katentreman rayu panutuping atur rahayu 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 pabelaran sampun paling